Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita awali syahadat, sholawat, sifat kereta. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allah wujud kita mbaqab mukhalafatul hawadisi qiyamun binafsihi wandaniyat kudrat iradat ilmu hayat sama basyaran kalam qadiran muridan aliman hayan samian basyiran mutakalliman. Allah wujud kita mbaqab mukhalafatul hawadisi qiyamun binafsihi wandaniyat kudrat iradat ilmu hayat sama basyaran kalam qadiran muridan aliman hayan samian basyiran mutakalliman. Allah wujud kita mbaqab mukhalafatul hawadisi qiyamun binafsihi wandaniyat kudrat iradat ilmu hayat sama basyaran kalam qadiran muridan aliman hayan samian basyiran mutakalliman. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Alhamdulillahirabbil alamin. Kula panjenengan kepanggih malih
belajar sinau sareng-sareng memahami ning awake dhewe, ngerteni ning awake dhewe sebatas ana ing lampane kula jenengan boten kesasar malih. Shalawat salam tansah kaaturaken dumateng sunung kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi kula panjenengan angsal beripun syafaat fid dunya wal akhirah. Allahumma amin. Temiki bedah kamulyan jati hadir ana ing Joho. Alhamdulillah saged hadir temiki wau kan nggih pun nyuwun izin kalih ingkang gadah panggonan sehingga kula wau kan Fatihah kalih kiyambake. Pada memiliki kan kita nggak menyalahkan mereka atau mereka menyalahkan kita. Di sini kan kita memahami diri kita pribadi dan memahami ana ing Gusti ini. Kita memiliki wau ana ing bedah kamulyan jati ning awake dhewe. Awake dhewe kudu ngerteni nek awake iki mang terdiri dari dua unsur jasmani dan rohani. Sangga unsur jasmani temriki wau nggih wonten panca driya kaya dene mripat, kuping, lesan, irung. Dan iki kan panca driya kula jenengan sing zahir. Lah senten rohani utawa ten jero menika nggih wonten akal, wonten nafsu, wonten cipta, rasa, karsa, nggih wonten sukma, nggih wonten roh, wonten iku. Niku ten kula jenengan. Lah nggih monggo sareng-sareng dibedah siji-sijine supaya kula jenengan mengke paham sakjane kejadian sing ning awake dhewe iki mang termasuk nopo. Nek tenakale kula jenengan temriko wonten alam imajinasi, alam halusinasi, alam ilusi. Wong sedayane nggih temriku perlengkapane awake dhewe ya alate awake iki mang urip ning alam dunya. Tanpa niku bangunan mboten wonten. Tanpa niku sedayane alat sedaya mobil nggih mboten wonten. Sehingga sedayane bangunan utawa mobil kendaraan-kendaraan niku hasil saka imajinasine menungso. Datam niku kedah kula jenengan nggih semerepi. Niki sing positif. Nek imajinasine kula jenengan sing negatif, dadekne pripun? Ning awake dhewe dadekne lorone awake dhewe, dadekne gak penake ning awake dhewe, dadekne suudone ning awake dhewe. Karena imajinasi sing negatif. Lah mula sangga niku awake kudu ngerteni sing jenenge cipta, rasa, karsa. Karena alam tigon wau diringkes dadi ciptane jenengan niku lho. Jenenge cipta niku. Lah kula jenengan niki mah nyiptakne napa? Nyiptakne sedih, nyiptakne seneng. Lah ciptaan niki nggih wonten rasane. Nah iki mah sedih nggih rasane ngoten nika, nek awake dhewe nyiptakne seneng nggih ngoten nika. Dan niku fungsine. Tapi nek dhewe nyipta sing negatif-negatif sing ngoten niku wau nggih rasane mboten sekeco. Apa maneh temriku wau wonten nafsu. Nafsu temriku wau wonten nafsu lawama, subyah, mutmainnah, amarah. Ada 4.
Nafsu niki pendorong saka ciptane awake dhewe. Nek ciptane apik ya didorong apik, ciptane elek ya didorong elek. Kadang adike nyipta elek iki mang gak wis-wis. Kadang elek-elek terus. Sehingga temen iku mempengaruhi ning pikirane awake dhewe, mempengaruhi ning atine awake dhewe. Nah iki menciptane elek nang ngene wong. Petuk atine ngomong elek wisan. Iku sak pikirane yo kan. Petukne atine yo ngomong elek meneh. Jadi pikiran ambek ati dadekne elek sing kaya ngono. Iku kan ciptane awake dhewe to. Sing nyiptane awake dhewe. Sing nggon nimbulne rasa gak penak. Temen iku wau dulur iso dadi pedhot gara-gara rasa gak penak niku wau. Padahal ajane gak enak apa-apa. Krana iki wau didorong kali nafsu ning jenengan. Nafsu iki mang ngomongi atine awake dhewe kalau dulurmu kae-kae. Lho kan ngoten. Padahal dulure ajane gak ngomong apa-apa. Tapi nafsune iki mang bujuki. Jorono engko dulurmu ngene, lho kan ngoten. Padahal nggih mboten. Niki sempengaruhi ning awake dhewe. Krana napa? Ciptane wau sing negatif. Wis kabehane dadi negatif sedaya mengke. Jero-jerone nafsune mengen negatif sedaya. Muncule. Ya dadose pripun? Nek kula njenengan pun samlese ngoten niki, aja ngantek awake iki mang menciptakan hal yang negatif pada diri kita sendiri. Nah, karena apa? Nah, sama dengan kan kita meracuni pikiran kita sendiri. Meracuni dengan hal yang seperti itu. Petok wonge tok pawegel. Krungu ya pawegel. Kan ngoten. Krungu jenenge ya pegel. Roh wujude wonge ya pegel. Lah kadahe napa? Temriko wau kan sampah-sampah sing ning jero pikiran dhewe, sampah-sampah sing ning jero atine awake dhewe nggih kedah dikuwak kabeh, aja disimpen. Aja disimpen. Nah diki emang sampah sing ning jero iki gak dikuwak. Kesuk nggih ngoten. Sehingga dadi penyakit. Grunjelan niku nggih penyakit. Dadi penyakite ragane awake dhewe. Sehingga organ-organ sing nang awake iki mang gak mampu meneh gak iso mbendung ana ing energi negatif sing kula jenengan timbulne utawa ciptane. Nah iki sing gak disadari awake dhewe ning kono. Padahal sekabehane kan ya polahe awake dhewe. Sekabehane rekayasane awake dhewe. Tapi nyapa kok wong lain iki digawe kambing hitam. Kadang khodam sing kaya ngono meneng ae ya dikambing hitamkan. Gara-gara khodam iki ngono aku lho, ngene ngoten. Dikambing hitamkan. Nggih monggo sareng-sareng temriko wau pikiran hati kita bersihkan. Jangan sampai kita menciptakan hal-hal yang negatif pada siapapun meskipun itu khodam. Jadi nanti pikiran kita enggak hanya khodam enek. Wong pikiran menungso enek kok khodam. Ning ndi khodam. Ya kan hasil ciptaane awake dhewe ta. Wau kan nggih kula pun atur
cipta nimbulne rasa. Lho lho. Diparel iki mah gak nyipta ya nggak enek rasa. Cipta nimbulne rasa barono krasa. Karsane iki karep-karepe piye? Nah iki mang ciptane elek, nimbulne rasa gak penak ngene Pak Harnowo, karepe piye ya gak penak ning Pak Harnowo niku wau. Gak penak nih. Ya contone ngoten. Dianteme nang ngene wonge. Lah nek kene iki sinau bareng-bareng, sinau ning awake dhewe-dhewe. Sinau ning pola pikir awake dhewe, sinau ning pola atine awake dhewe. Sajane sing ngendhalekne pikiran ati niku sinten? Sing ngendhalekne atine awake dhewe niku sinten? Lah kudu roh iku. Nek gak ero kok panggah nyandak tanggane ae. Gara-gara pikiranku dikendhalekne kae, lho kan ngoten malih. Padahal iki ya awake dhewe. Gak iso ngendhalekne pikirane awake dhewe. Gak iso ngendhalekne perasaane awake dhewe. Jadi harus dikendalikan semua. Pikiran dikendalikan, hati dikendalikan. Kalau semua nanti terkendali, ya otomatis nanti ya iso milih nyapa iki mang mikir utawa nyiptakne elek kan ngoten. Mboten. Napa iki menyiptakne sing negatif nggih mboten. Contoh nggih, kados kula jenengan nglampahi salat 1 tahun, nah kan positif to iki. Tapi di situ ada noda sedikit, kenapa kok hilang? Ayo, kenapa kok hilang? Meskipun noda sedikit, ikan negatif sedikit, kita ingat terus itu. Ingat terus. Sebenarnya itu enggak hilang, cuma noda ini yang kita ingat terus. Enggak ingat adik melakukan kebaikan, enggak. Ya sami kados kula jenengan ten masyarakat sing ngoten niku wau. Setahun ten mriku wau ngabdi ten masyarakat ben apa-apa. Bareng adik mang difitnah sing kaya ngono, dibalik. Sehingga wong gak ndelok apik awake dhewe, ya ndelok sing saiki lho sing mbok delok. Perkara elekmu. Kan ngoten. Sehingga perkara apik-apik niki wau hilang semua. Ya dadose napa temen niku wau balik neh ning awake dhewe, aja ngantek menciptakan hal yang negatif sekecil pun di diri kita pada siapapun meskipun itu diri kita sendiri. Jangan menyalahkan diri kita sendiri. Jangan. Jadi kita harus sadar. Nah, disinilah perannya kesadaran nih, karena sadar itu memang pengendali sekabiani, ya pengendali pikiran awet dhewe, ya pengendali ning atine awet dhewe sing dikuasai nafsu papat niku wau. Nek cipta rasa karsa iki manggone ning akal, wong ciptane kan ning akal to. Nek bahasane kan angen-angen. Nah iku lho. Ora enek ati angen-angen mboten wonten, Bu. Sing angen-angen iki mang akale sing angen-angen. Wong ati iki ngrasakne nggih namung ngoten. Nah, sehingga temen niku wau ati kalih akal ya kerja sama. Akal ki nduduhne gambare, ati ki mang saged ngomong. Nerjemahne gambar-gambar sing ning akale awake dhewe. Utawa angen-angene awake dhewe. Dadi adik kudu ngerti selama iki sing ngomong ning atine awake dhewe niku sinten. Inggih punika nafsu papat.
Nafsu papat iku sing ngendhaleni awake dhewe selama iki. Lah iku kenal ono. Nah diki ngenali, lah otomatis engko iso ngendhalekne, tapi nah diki gak ngenali. Dadine piye? Iki mang nafsune ngomong ning ati, bisike ning ati, jarine iki mang jin sing ning kono melo awake dhewe. Gitu. Sing sering terjadi kan iku. Padahal iki mang nafsune awake dhewe. Krana iki mang gak nrimo kalih keadaan. Nah protes nafsu nggih ngoten, ngajak sing negatif ning awake. Sehingga temriku wau muncul rasa larumangsa elek nang ngone gaib-gaib. Kan ngaten. Lah wong jin bentuke padha ambek menungso. Lah maling ngono. Apa nggih wonten? Ya kan ya ciptane awake dhewe ta. Anak jin wayu, jin ganteng, lha kan maling ngono ta. Iki ciptane awake dhewe. Nah selama iki sing ngomong ning atine awake dhewe, sing bisiki atine awake dhewe iki mang nafsu papat utawa dulur papat. Ini ku. Jadi aja ngantek meneh iki adiki mang suudon utawa rumangsa enek sing ganggu, rumangsa enek sing mlebu. Nah, iki dirubah pola pikir seperti itu. Padahal itu diri kita sendiri. Bukan dari luar. Pripun, Bu? Pada diri kita sendiri. Apapun di situ kan rasanya di sini iki prasangka baik. Jadi kita jangan hanyut ana ing perasaan-perasaan sing ngoten niku, kendalikan perasaan-perasaan sing negatif. Kalau sinten kemawon niku dikendalikan meskipun dari diri kita sendiri munculi. Memang sulit dari diri kita. Karena gak kena didelok. Tapi sangka njaba kan kena didelok. Kon njaba dik mung iso ngindar. Wong kae sing gak tak seneng iso ngindar. Tapi nek jero, nek ngindar piye? Ono ndi-ndi melok ae. Saman delia ning ndi ae panggah melok dek. Ya krana ning jero. Jadi dulur papat sing jenenge nafsu iki mang iso bisiki ning awake dhewe, bisiki kebajikan ya, bisik ana ing negatif iya. Iku kudu dingerteni kabeh, kudu dikendalikan kabeh. Karena kono dadone awake dhewe kan sering dijak apa ta digawe musyawarah kali nafsu-nafsu niku wae. Nang pikiran ya digawe musyawarah niku wae. Nggon musyawarah. Atine awake dhewe ya nggon musyawarah, pikiran ati ki nggon musyawarah. Iki mang musyawarah positif atau musyawarah negatif. Maka itu kalau di al-hidayah man arafa nafsahu, kenali si awakmu, kenali. Supaya apa nek adike mang kenal ning awake dhewe iso ngendhalekne. Ngendhalekne prasangkane awake dhewe. Ngendhalekne ciptane awake dhewe. Ya selama ini adik kan disibukkan dengan cipta-cipta sing ngoten iki atau khayalan-khayalan. Atau imajinasi-imajinasi ning awake dhewe atau dikatakan halusinasi, ilusi ditimbulkan semua di diri kita. Kacau itu. Sehingga apa kalau ini muncul semua capek isinya gue, kesel.
Pikirane iso kesel iki. Apa enggak ngene sing dipethuki. Anjene pikirane dhewe. Nek gak ngono ya dirubah. Sing iso ngrubah ya panggah awake dhewe dudu wong liya. Sehingga dari dalam harus ada perubahan-perubahan itu. Insya Allah dari dalam muncul satu perubahan ngoten niku wau. Nah dari luar ini membantu. Yang bisa merubah ya diri kita sendiri, bukan orang lain. Merubah ning pola pikir awake dhewe. Jadi adik imang keluarlah dari dunia gaib itu. Keluarlah dari dunia ilmu-ilmu sing ngoten niku wae. Nek pemikiran adik gak ning kono, lah otomatis mengke putus niki. Bu iki mang sangka ilmu luhure jenengan atau ilmu sangka yang sepen jenengan. Mengke putus. Sehingga jadilah diri kita sendiri, jangan jadi orang lain. Malah ngoten. Nah, kalau kita kembalikan ke tauhid maring Gusti Allah. Saben dina ade wis muji maring Gusti Allah, tapi gak ero Gustine lho. Kan ngoten. Sehingga bolak-balik adik ngucap nih tapi gak ngerti maksudnya. Gak ngerti. Temniku wau ngucapne lafaz la ilaha illallah, saben pantun salat iku diucapne lafaz niku. Nek adik gak ngerti karepe, nggih mandek ning kono. Tapi ngerti yo. Nek kula jenengan ngucap lafaz la ilaha illallah, tamliku kula jenengan niki mboten wonten sing wonten nggih Gustine. Rasa larumangsa niki nggih mboten wonten. Cipta nggih mboten wonten. Wujud niki nggih mboten wonten. Sing wonten nggih Gustine. Lah niku la ilaha illallah. Lah tem niku kok saged ngucap, lha ngerti sing ngobani lesane kula jenengan iki Gustine. Kron tem niku wau kudrate Allah. Ucapan sing ngoten niku nggih iradahe Gusti Allah. Itu karepe awake dhewe. Ya dadose awake dhewe kudu ngerteni apa sing diucapne. Nah insyaallah sakabehane kula jenengan nek pun ngerti apa sing diucapne arahe ten Gustine, sehingga napa ning awake dhewe nafsu wae nggih terkendali, ego nggih terkendali, cipta rasa karsa nggih terkendali, sukma nggih terkendali. Wau awal nggih pun jenengan matur nek jenengan niku wau pengin putus utawa medhot ilmu-ilmune leluhur utawa sangka yang sepae sing manjing ning ragane jenengan. Kan niate temliku. Jenengan wau ngrasane napa, Bu? Ngrasa napa? Asrep. Wau napa niku mau sifat kalih dosane wau ngrasa napa? Ten ragane jenengan. Wonten rasa napa mboten?
dari awal syahadat mau sholawat atau niku mau sifat kalidoso ten awe jenengan reaksi nopo? Obah-obah. Kan regane jenengan gerak-gerak ngaten. Niku wae kan nggih kula tingali sapine jenengan sing berot-berot iki wae. Sapine warnane putih. Berot-berot ki ambake. Jenengan krasa napa niku? Obah-obah. Ya insyaallah kan mengkene kula jenengan istiqomah anggenipun bedah ana ing awake dhewe supaya adike mangruh sejati ning awake dhewe sehingga kan mengke perlahan-lahan mengke bersih. Ya terus mengke kan kadang kan gaib mengke menghalang-halangi ning pikiran dhewe aja rono kan panjenengan terak mawon mungkin nek wonten pengawasan malih teng mriki. Supaya adikku pikiran ben gak nek terus. Kan ngaten. Mosok ket perang-perang tahun kok teng mriku mawon pikirane. Ning alam niku terus. Jadi jadilah manusia seutuhnya. Wong manungsa diarani sampurna iki mang enek akale. Nek enek akale kan mboten sampurna. Sing bedane nggih akale kula jenengan niku lho. Nek wis kaya ngono piye? Timbulkan suatu kesadaran ning akale awake dhewe. Karena kesadaran iki mang sing ngendarene sekabehane. Jadi kedepane jangan prasangka gaib-gaib niku malih utawa ilmu-ilmu niku malih. Jadi dikurangi seudon-seudone ten awake dhewe atau ten gaib niku dikurangi sedaya. Insyaallah kan mengke saged lerem ana ing nafsu jenengan. Engko wis gak ngomong-ngomong neh. Nafsu wis gak ngendhaleni awake dhewe. Sing kene ngomong-ngomong ning atine awake dhewe kan ya nafsu niku mang. Bujuki awake dhewe kon tumindak Allah biasane. Pripun Mas Lana? Atine sampean piye? Sapa sing ngomongi? Iku nafsune sampean enggak terkendali. Iku ya ngomong ning ati ya ngomong ning pikir. Ya kan? Iku sering wujuk-wujuki. Dadi nek kono piye? Iki mang aja membenarkan perasaan sing kaya ngono. Oh bener-bener aja. Itu belum tentu betul. Meskipun iki mang timbul sangka atine awake dhewe belum tentu bener. Meskipun noko niki mang muncul sangka pikiran dhewe belum tentu bener. Nah itu kendalikan. Di pikiran dikendalikan, di hati juga dikendalikan. Jangan sampai itu muncul lagi. Jadi nanti kan kalau semua terkendali, kalau kita hablum minan nas jadi enak, gak prasangka jelek terus. Tapi kalau belum terkendali, kalau kita hablum minan nas, gak karo-karuan. Elek sini. Jadi prasangkane awake dhewe iki mang di ngono iki terus kan maling ngono. Catu malah anatine awake dhewe. Ya iku dilangi. Mang sampean krasa napa? Namanya sinten Mas iki? Afa. Krasa apa sampean? Cenut-cenut apa? Kudu manca-mancal.
Aku dobae pas piye. Dadi mengke nek kula dugi malih jenengan ajak mawon. Rasane kan ki ambake bisa mengendalikan itu kan ngeten. Bisa mengendalikan. Gue pengen gak ngedotne rasane ae. Karena Mas ya. Gak apa-apa direwangi ibuke. Karena kan sampean dhewe roh ibu sampean selama kan pikirane ning ngalamiku terus ya. Ya ta. Ning ngalamiku terus gak ente-ente. Sampai kapan itu? Jadi dirubah pemikiran sing kaya ngono. Gak usah ngurusi gaib meneh urusane menungsone ae. Sing nyata mawon. Biasanya kan mengke kal kesadaran awake dhewe. Namanya kan disenggol mengke krasa awake dhewe. Lha nyapa menyenggol aku? Ya kan ngoten. Awet iki mang ngaji sing ngoten iki nggih resik-resik. Nggih ngoten iki carane resik-resik. Yang ngresiki pikiran dhewe, yang ngresiki atine awake dhewe. Nggih. Nggih. Napa malih Bu jenengan tanggepne? Nggih. Insya Allah ada kimang prasangka baik, ya baik juga diri kita. Sehingga saraf-saraf kita mungkin merespon dengan positif awake dhewe. Jadi saraf-saraf ini jangan dibebani berat lagi. Nah dikimang prasangka jelek kan ini berat itu. Berat. Saraf-saraf di kita juga bisa stres itu. Karena apa? Tegang terus. Gitu niku. Tegang terus gak ada intinya. Tapi kalau kita prasangkanya baik, loh, dia bisa slow. Saraf-saraf itu kendor. Kerjane saraf engko wis gak ngoyo maneh. Apa malih Bu? Kan napa kula tegang niku nggih mergo terus dadi sakit kepala yang sakit. Nggih. Jadi aktivitas ya kedap garing kok kedap neh gak terus kan betul. Apa nggih? Terlalu vertigo remen iku dadi kan ya. Tahun-tahun kan hasil apa karena pikiran kula niku. Ya kan kita lihat ke belakang pemikiran jenengan itu bagaimana? Kamane jelek atau baik? Ya kan? Nah, misalkan pikiran ini baik, pikiran kita kan, ya otomatis gak seperti itu. Nah, dikim prasangka sing elek, otomatis kan kerjanya saraf ini ya numpuk-numpuk Bu. Tegang terus. Nah, kan jadi gimana? Itu harus dirubah. Sawang kok ngerubah ning pola pikiran jenengan, kayak vertigo mangke sakat hilang. Ngaten Bu nggih. Sakat dirubah pikiran-pikiran.
Karena kan ya adike nek ragane ya hubungannya kali saraf nggih. Saraf-saraf sekitar kepala kita. Kalau kita pikiran tegang, wah dia pekerjaan berat itu. Sehingga mengakibatkan vertigo seperti itu. Kan kenapa kok timbul vertigo? Kebanyakan kan nggak mampu mikir kita. Kebanyakan kan gitu. Karena arusnya ini deras, lah yang dilewati arus ini kecil, jadi kan nggak sesuai. Nah, kalau kita santai, lah arusnya nanti nggak deras, sesuai dengan volumenya, sehingga saraf-saraf nanti kan nggak berat untuk bekerja. Nggih, sementara ngoten liyen, nggih. Ya alhamdulillahirabbil alamin. Iki kula panjenengan ana ing lampahane kedepane saged ngrubah ning pola pikir awake dhewe. Saged ngrubah ana ing rasa lan rumangsane awake dhewe kalih sinten kemawon. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya kana Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.